Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh marang aku Muhammad Anas Setiawan. Bakal dari video sing judule yaiku Merti Desa. Cak durunge tak wiwiti, ayo podo subscribe channel Anas ini sore ini. Ing salah sawijining desa Kabupaten Semarang, benere desa bawah arep nganakake tradisi tahunan yaiku merti dusun. Warga padha antusias nyiapake ubur ampe sak kabehane kanthi gotong royong. Masyarakat desa kasebut duweni gawean kang wis dijatah, kayata sing dijatah ngundang dalang wayang Purwa, ono sing melu gawe panggung wayangan, lan para ibu-ibu kang isih kuat dijatah gawe panganan lan ubur ampe sesaji. Tradisi kasebut lumaku regeng kawit diwiti metik pari kang kapisan. Nganti tradisi iku rampung yaiku wayang Purwa. Runtutan tradisi iki yaiku siji metik pari kapisan kanthi migunakake ane-ane. Kepindho kondangan ing upacara kondangan ana telung panggonan kang wajib dislameti uga disajeni, yaiku siji pesarian, loro sendang to kali, telu sawah, lan papat kandang ternak. Kang katelu yaiku runtutan wayang kulit. Saben runtutan acara kasebut kudu ana ubo rampe kanggo genepan. Sesaji kang dibutuhake yaiku kembang, kinang, sega tumpeng kanthi maneka warna lawuh, wedang kopi, teh banyu putih. Jajanan sak tampah diwenehi lilin ing tengah tampah lan uga kemenyan madu. Maneka warna godhong, godhong mojo, ganur kuning, godhong dedap serep, lan empon-empon komplit. Kabeh pimau banjur diselehke ana meja gedhe, banjur disumeti kemenyan kang wis cumepak ana ing meja iku. Upacara merti desa uga dikaitake jeneng upacara sedekah bumi. Sekawit tradisi Jawa iki tasih dilestarekno, sedekah bumi iku awujud rasa syukur marang Gusti supados sampun diparingi barokah panen lan kang akeh. Nalika upacara sedekah bumi kawiwitan, para bapak para ibu padha kondangan ing sawah. Para ibu-ibu gawe sesaji yaiku mau padha karo merti desa. Amarga sedekah bumi iku meh mirip marang tradisi merti dusun. Sesaji-sesaji mau banjur diselehne ana ing pratelon